suwi karo bendaran. Aku ngarep palungguhan patih. Oh, piye? Kowe bisa lungguh minangka dadi patih. Ora tangges. Yen to aku wis tumekani patih. Loh, natang. Dosaken kabeh panjenengan Paman Kurawangsa.
sono kedadian patine wong tuamu. Yo Kang Mas Gendro Sekti kowe aja ngluputake kelawan aku. Mergo dununging luput iki mau menyang kowe dhewe. Jenengan menika sampun lepat nanging boten ngrumaosi Paman. Wonten pundi karepatan kula tumrap panjenengan Paman? Purna. Yen nalika ana ing pendopo Kraton Tandes, palungguhan ratu ing Tandes kok wenake kelawan pun Paman. Ora bakal ana kedadian nganti aku mentolo mateni lan wong atuh ngerti. Nanging sedaya menika sampun kaweco. Bilih kula ingkang menang dados ratu wonten ing Kraton Tandes. Kok iki ya panjenengan menika nglegono, Pak? Purna. Sepisan meneh. Palungguhan ratu ing Kraton Tandes tak jaluk. Boten, Pak. Ipi sakjroning meneh. Boten badhe kula pasrahaken dhumateng panjenengan. Dadi kok kukui? Kok kukui? Nggih, Pak. Dino iki Kraton Tandes wis bedah. Ana tetembungan bedah raja Bondo Raja Boyong Putri. Mula keng saka kuwi supaya kowe bisa melu nempel kamukten ana Kraton Tandes. Dina iki Purna gelem ndak pundhut minangka garwane pun Paman. Saya ngaya wara tumindak panjenengan, Pak. Ing sekawit panjenengan sampun nyedani kalian rohku. Lajeng sakmenika panjenengan nembang tresna dhumateng kula. Paman Gurawangsa. Kula menika sinten, Pak? Panjenengan menika gantosipun tiyang sepuh kula. Ing menapa panjenengan boten ngayomi dhumateng kula? Kapara panjenengan nyiksa dhateng batos kula, Paman. Purna eling ngono. Yen kowe gelem dadi garwanipun Paman, iki ateges aku ngayomi kelawan kowe. Nanging yen kowe nampik apa kang dadi kersanipun Paman, lakon aku bakal mentolo kelawan kowe, ngerti? Angin, Pak. Piye? Menawi kula ngados dhumateng panjenengan. Kamangka tasih jangkep panca indra kula. Boten badhe kula napi dhateng Pak. Piye? Kowe mesti akeh yen ora bakal kelakon. Tak prawoso. Aparat wis soncat saka pengarepan. Kuno Pangreka. Piye, kula piye. Kowe iki piye? Kowe iki menyang endi wae, Kuno Lho, Pangreka? lha niku mau badhe wonten pundi? Kok badhe wonten pundi piye? Gusti Putri. Bareng tak tembung, Nggih. Purna bakal ndak pundhut minangka dadi garwaku, aku ditampik kaporoncat saka Walah ngertos wau kula cekel niku wau. Wis. Ngapunten mboten ngertos. Ora apa-apa. Nggih. Ora apa-apa. Mergo wong wadon iki namung Purna dhewe. Ning malah kebeneran. Sak oncating Purna komplang gambar keprabon ning Kraton Tandes. Mula kowe minangka dadi pasisih. Kalenggan iki kang jumene ratu ana ing Kraton Tandes ora liya Pangeran Gurawangsa. Kang kuwi aku dadi ratu bakal jejuluk Prabu Anom Gurawangsa. Prabu Anom Gurawangsa. Wonten dalem sewu. Ajeng matur raksa. Arep ngomong apa? Arep matur apa? Panjenengan pun kelampah dados pengayoman wonten ing Kraton Tandes. Kamangka kula pun janjeni lho nggih. Kula kedah nderek mukti lho nggih. Tegese kowe nagih janji. Nggih. Aku ora bakal lali kelawan janji. Dina iki Gurawangsa dadi ratu. Guna Pangreka ndak angkat minangka pepatih ana ing Kraton Tandes. Patih. Kabedian donya kula niki. Mula kang sapa kuwi? Nggih. Ratu ing Tandes ngutus kawan patih
Guno pangeran. Sendika dawuh entus apa? Iya warake marang kawula ning Kraton Tandes. Yen menawa wiwit kalenggan iki Tandes ana ratu anyar ora liya Prabu Grawangsa. Ngoten sendika dawuh. Tindake